خصوصا جميع المصنف جميع أستاذنا جميع مشايخنا جميع معلمينا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وموالاه أما بعد. ولا حول ولا قوة إلا بالله. فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Terus nerangkan tentang kiamat. Wa tatazalzalu lan dadi huruf apa al-ardu bumi. Wa tadhalu lan lali sapa kullu murdiatin saben-saben wong wadon kang nusoni amma saking barang utawa anak. Ardu'at kang nusoni sapa murdiah. Wa tad'u lan babarake sapa kullu dzati hamlin saben-saben wong kang duweni wetengan hamlaha ing wetengane dzatu hamlin. Wa taron nasa wa taro lan ningali sira annasa ing manusa sukara hale pira-pira kang mendem. Wa mahum lan utawi ora ana sapa nas iku bisukara pira-pira kang mendem. Walakin adaballahi lan utawi tetapi ini siksaan Gusti Allah iku syadidun banget. Wa tasiru lan dadi sapa alwildanu pira-pira anak iku syiban kuwan. Wa tatiru lan padha mabur sapa asyayatinu pira-pira setan haribatan halilumayu. Terus iki nerangake niku kejadian dinten kiamat. Nalika bumi niku digoncang, ngoten. Tiang-tiang niku dolali. Sing do meteng kalih sing do nyusoni, sing nyusoni niku lali, sing disusoni, ngoten. Wong sing meteng dolali cara wetengane, ngoten. Akhire dimbabarno. Dados keguguran, ngoten. Terus para manungsa niku do kaya wong mendem, ngoten. Alor ngidul kaya wong mendem. Padahal boten mendem. Tapi niku anjen siksane Gusti Allah kang banget larang. Ngoten. Lah, bocah-bocah cah cilik-cilik wis doan, ngoten. Terus setan iku do nyiber, maksudnya ngalor ngidul. Do lumayu para setan. Niku kejadian dina kiamat nalika digoncang. Wa huwa utawi tatazalzalu urute dunya niku qauluhu ta'ala iku qauluhu ta'ala dawuh Gusti Allah ta'ala dawuh sing pundi niku teng surat Al-Hajj ayat 9 sampai kali niku. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas sa'ati syai'un 'adzim. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dzati hamlin hamlaha. Maknane ya ayyuhan nasu alen para manungsa ittaqu padha wedya sira kabeh rabbakum ing pangeran sira kabeh inna zalzalatas sa'ati
setuhune gonjang ganjine dina kiamat iku syai'un perkara adimun kang agung. Yauma tarunaha ing dalem dinane weruh sira ing sa'ah tadhalu padha lali sapa kulo murdiatin saben-saben wong kang musoni amma saking barang to anak ardo ajkam soni sapa murdia watadu lan padha babarake sapa kullu dati hamle saben-saben wong kang duweni wetengan hamlah ing wetengane dan hamle wataro lan ningali sira anasa ing manusa iku sukara padha mendem wa mahum lan ora ana utawi nas iku bisukara padha mendem walakin adaballahi la tetapi ini siksane Gusti Allah iku syadidun banget fayang kufuna mongko meneng sapa nas ma barang sya akan resake sapa Allah Gusti Allah ngoten. Dados nerangaken dina kiamat iku nalika sampun dina kiamat iku pun gonjang-ganjing niku tiyang-tiyang menungso niku dominan. Kecuali tiyang sing dikersakaken kalih Gusti Allah. Tsumma ya'muru mongko nuli perintah sapa Allah taala Gusti Allah taala Israfil ing malaikat Israfil fayangfukhu mongko nyebul sapa malaikat Israfil nafkhatan kelawan panyebul aswaiku klenger to mati fayas aku mongko dadi klenger to mati sapa ahlus samai sapa penduduk langit wa ahlul ardi lan penduduk bumi yakni ngersakaken sapa sahabat Hurairah yang mutu mati sapa ahlus samai ahli langit wal ardi lan bumi illa man kejaba wong sya akan ngersakake sapa Allah Gusti Allah ngoten. Terus nalika manungsa wis do meneng do bingung ngoten kaya wong mabuk niki Gusti Allah perintah ke malaikat Israfil supados nyebul lombek ngoten. Terus nyebul semprone disebul. Nalika disebul niku tiang-tiang niku makhluk penduduk langit, penduduk bumi itu bergelar tapi mati sing dikersakaken mati kabeh penduduk langit, penduduk bumi mati kabeh. Wa huwa utawi tatazalzal goncangan iku qauluhu ta'ala iku dawuh Gusti Allah taala wa nufikha fis suri fa sa'iqa ma fis samawati wa ma fil ardi illa ma syaa Allah. Artine maknane wa nufikha lan den sebul apa fis suri ing dalem semprot fa sa'iqa mongko klenger utawa mati sapa man wong fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit wa man lan wong fil ardi kang tetep ing dalem bumi illa man kejaba wong syaa kang ngersakake sapa Allah Gusti Allah ngoten. Terus berdasar ing Al-Qur'an nalika semprot utawa niku selompet disebulna ngoten. Lah niku tiang-tiang do ngerti mati kabeh sing ana isine langit mati kabeh. Malaikat do mati. Terus ning bumi nggih do mati kabeh. Penduduk bumi ini wonten kewan, wonten manusia, wonten jin, setan mati kabeh. Wal istisna'u utawi pengecualian yakni ngersakaken sapa Allah bihi kelawan istisna iku arwahasyuhadai ing pira-pira ruwi pira-pira wong kang mati syahid ngoten. Dados wonten pengecualian nek kitab tafsir dijelasaken. Nah niki termasuk Kiai Musannaf iki wonten pendapat
wonten roh niku sing boten kaget. Ngoten. Nalika malaikat Israfil nyebul semprong atau sompret niku, nggih menika ruhe para syuhada. Ngoten. Tiyang-tiyang sing do mati syahid niku boten kaget. Gampangane nalika semprong niku disebulno pertama nggih nika ngagetno. Lah para syuhada iki boten kaget. Niki pengecualian istisna niku. Mulane tiang-tiang ingkang mati syahid niku istimewa. Istimewane tiang sing mati syahid niku nalika pecah sedo niku teng alam barzah boten di tangleti kalih malaikat mungkar. Niki istimewane tiang ingkang mati syahid. Terus makin boten nenten timbangan amal. Niku tiang sing mati syahid. Terus nalika kaget, do kaget kabeh dina kiamat. Niku tiang sing mati syahid boten kaget. Mulane tiang sing mati syahid niku mlebet swarga bi ghairi hisab, tanpa dihisab. Niku tiang sing mati syahid niki istimewa. Mulane kula panjenengan sedaya ningali menawi tiang mati syahid niku teng kitab fikih niku wonten 3. Dados tiyang mati syahid sing dikersakaken teng mriki inggih menika tiyang sing mati syahid akhirat utawa dunya akhirat. Dados tiyang mati syahid niku wonten 3, wonten tiyang mati syahid dunya akhirat. Dados nalika nika bela agama Gusti Allah terus sedo. Dados nalika sedo niku mboten usah didusi, mboten usah dikafani. Disolati terus dikubur. Niku sing mati syahid dunya akhirat. Terus mangke teng akhirat pikantuk niku pikantuk ganjaran bebas saking azab kubur, pitakon kubur lan saterusé. Istimewa niku tiyang mati syahid. Wonten sing mati syahid dunya mawon akhirat boten asal. Kados niku contone tiyang ingkang berjuang bela agama Gusti Allah, tapi wonten tujuane, niate boten krana bela agama Gusti Allah, tapi krana kepengin pikantuk dunya utawa kepengin niat liyane. Akhire nggih nalika pecah niku nggih boten didusi, boten diulesi, tapi teng mriku boten pikantuk ganjaran tiyang mati syahid. Niku syahid dunya. Wonten sing syahid akhirat. Wonten sing syahid akhirat. Nek syahid akhirat niku nggih teng donya nggih didusi, nggih diulesi, nggih dipocong nika salati. Kaya kados tiyang-tiyang biasa, tapi teng mriku pikantuk ganjaran tiyang mati syahid. Contone kathah. Termasuk di antara nika tiyang ingkang pados ilmu. Tiyang ingkang pados ilmu niat ngaji, kok dikersakaken kalian Gusti Allah sedo mati syahid akhirat. Terus matine nggih kados tiyang biasa, ya didusi, ya diulesi, tapi teng mriku pikantuk ganjaran tiyang mati syahid. Terus dipapak golongane para malaikat, dipapak wong saleh, selamat teko adab kubur, boten di hisab kalian Gusti Allah. Dados mlebet swarga bi ghairi hisab. Dan iku tiyang sing pados ilmu di antarane niku. Mulane niki ajarane guru-guru niku nek loro ilmu seumur hidup. Diniati. Ya Allah, kula niat pados ilmu seumur hidup kula Gusti. Seumur hidup. Menawi dikersakaken mangke sedo mati syahid akhirat. Niku diantarane. Terus wonten sing syahid akhirat contone malih niku tiyang ingkang sakit madarane wetenge. Terus kathah macam ini kok kitab napa berjuri diterangkan kathah. Termasuk diantarane wong tiyang sing kesakitan, sakit wetenge sampai niku sampai atos. Terus akhirnya mati, pecah. Nggih didusi, nggih diulesi, tapi ten mriku pikantuk syahid akhirat. Terus malih kok tiyang sing dizalimi matine krana dizalimi.
Dukun iku didolimi kelawan apa mawon. Contoh nyuwun sewu wonten perampok, ngoten ditembak tenggalan, ditembak, dicikuk motor, ditembak mati. Matine niku syahid akhirat. Syahid akhirat. Terus wonten tiyang kobongan. Terus film tengah dalu omahe kobong, ngoten. Sampai wong melu kobong. Gosong dadian ngoten. Niku termasuk syahid akhirat. Wonten sing nalika wonten gempa niku ujug-ujug film keblukan temboke, ngoten. Ambruk. Niku nggih syahid akhirat. Terus macamnya syahid akhirat ku kathah sanget. Termasuk tiyang sing nembe niku pados nafkah kecelakaan pas budamel duka kecelakaan karena napa niku akhirnya bapak sampai mati niku syahid akhirat. Syahid akhirat. Tiyang sing telung lansak terus kathah. Itu syahid akhirat niku kathah. Dan mulane niki istimewa. Tiyang sing mati syahid niku boten kaget. Niki kecuali tiyang sing mati syahid. Sampun wakila lan den ngendikake yakni ngersakaken sapa Allah bihi kelawan istisna Jibrila maing malaikat Jibril wa Mikaila malaikat Mikail wa Israfila lan malaikat Israfil wa malakil mauti lan malaikat pati menika malaikat Israil. Shalawatullah ta'ala utawi muga-muga rahmate Gusti Allah ta'ala iku alaihim tetep ing atase malaikat Jibril, Mikail, Israfil wa malakil mauti ajmaina halis kabehane. Ngoten nah niki wonten pengendikan malih niku kecuali malih menika sing boten kaget niku malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israfil, kali malaikat pati. Malaikat sekawan sing boten kaget. Kecuali niku. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah Gusti Allah azza wa agung sapa Allah wa jalla lan maha luhur sapa Allah. Lima lakil mauti marang malaikat pati, malaikat Israil. Dawuh Gusti Allah ngeten. Man utawi sapa iku bagia ijen tetep utawa jekeri min khalqi saking makhluk ingsun wa huwa utawi Allah iku alamu luweh mudane ni sapa Allah. Akhire Gusti Allah niku dawuh teng malaikat pati malaikat Israil dawuh Gusti Allah sapa sing ijen tetep sapa sing ijen urip teko makhlukku ngoten. Terus nalika sempron wis mati do kaget do mati. Niku tesih wonten niku wonten. Gusti Allah takut teng malaikat pati niku malaikat Israil. Padahal Gusti Allah niku janjane nggih sampun sumer. Wallahu a'lam. Gusti Allah sing langkung ngerteni ngoten. Fayaqulu mongko jawab utawa matur sapa malakil maut malaikat pati di malaikat Israil. Matur ngeten ya Rabbi duh pangeran ingsun anta utawi panjenengan iku hayyun dat kang sugeng la yamutu boten sedo panjenengan. Bagia ijah tetep utawa keri sapa Jibril malaikat Jibril wa Mikailu lan malaikat Mikail wa Israfilu lan malaikat Israfil wa hamalatu arsyika lan pira-pira malaikat kang nyangga aras panjenengan wa baqitu lan tetep sapa ingsun ana ya ingsun. Akhire malaikat pati malaikat Israil matur Gusti Allah. Matur ngeten namung panjenengan Gusti dan ingkang Maha Sugeng. Terus Gusti Allah sing dirumiyaken namung jenengan sing sugeng boten sedo panjenengan ngoten. Dan iki tesih wonten sing tesih keri tetep liyane wis mati kabeh, pecah kabeh. Niki wonten sing keri inggih menika malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israfil. Terus malaikat sing nyangga keratone arasé panjenengan. Terus keterangan 5.
terus kalih kula Gusti kula tesih tetep dados wonten 8 malaikat sing tesih tetep dados malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Izrail piyambak kalih malaikat sekawan sing njaga arasy Gusti Allah sing keterangane kados nika dados malaikat Jibril niku penghulune ketuane para malaikat niku gadhahi suwiwi 600. Lah malaikat Israfil niki langkung ageng malih suwiwine 1200 ngoten. Lah malaikat sing jaga aras niki langkung ageng malih ngoten 2100 ngoten. Dados langkung ageng niku sing tesih sekeri tesih urip ngoten. Akhire fayamuru mongko perintah sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala alakal mauti ing malaikat mati biqobadi arwahihim kelawan jabut pira-pira ruhi niku malaikat Jibril, Mikail, Israfil saterusé niku ngoten. Hakada kaya mengkono-mengkono Dzukira den tutur fi riwayatil Kalabi ing dalem riwayat Syekh Kalabi wa riwayatil lan riwayat Syekh terus akhir Gusti Allah perintah ing malaikat Israil sing bagian jabut nyawa supados jabut niku malaikat Jibril, Mikail, Israfil terus malaikat sekawan sing jaga arasé tuwa dikengken jabut. Dados iku prosese kejadian iku. Dados akhire kantun malaikat Israil. Sing terakhir iku malaikat Israil. Akhire malaikat Israil iku mati nyabut nyawane piyambak. Ngoten. Lah ngoten niku wonten keterangan malaikat Israil niku njabut ruhi piyambak. Ngoten niku ngraosaken sakit. Ngoten. Malaikat Israil terus itu proses nopo kejadian dina kiamat nanti yang makhluk Gusti Allah sing kantun niku. Terus yang paling penting kula panjenengan sedaya menawi sampun sumerep ngoten niku nambah keimanan kula panjenengan sedaya sing paling penting kula panjenengan sedaya kerja dipungkasi kanthi husnul khotimah tetep iman tetep Islam sehingga kula panjenengan sedaya termasuk kula panjenengan ingkang bejo dan wonten ing akhirat mulya wonten ing dunya mulya wonten ing akhirat saat turun kula panjenengan sedaya